aku ya wis cocok imang santunane wis bar. Aku paling ora cocok nek santunan iki cah yatim iki diabsen sitok munggah-munggah ngono kae lho. Karepe ngono kae sing nyumbang donature gen marem. Omongono donature mulai saiki nek kowe manut pusat, manut Gus Idam, nek sirmu nyumbang bocah yatim ora kudu diunggahne panggung. Niku malah nyiksa bocah yatim mesakne. Lah kowe iki sirmu nyantuni bocah yatim imang kok nggih tontonan apa barno kowe pengen nulung kuwi takokno ning awakmu. Lho Gus, biasane pancen nggih ngoten niku, mulakno gaya sing ora biasa tapi bener ngono lho. Aku ngerti alasane ngoten niku sing nyumbang iki gen marem, bener ta? Dhuwit-dhuwit kuwi pancen bener-bener diserahne. Wis kudune wis ngene iki, kaya panjenengan sakniki niku cah yatim nek perlu kon mulih ae. Ora usah ngrungokne pengajian nek acarane santunan anak yatim karuan daripada wingko nangis. Karena biasane nek bocah yatim kok absen sitok munggah-munggah ngono kae, donature marem, sing kei dhuwit iki marem, taun sesuk mesti kei neh. Tapi bocah yatim wang ngenes. Kelingan pake leres. Kelingan pake padahal nek nglalekne mboke kliwat. Karuan daripada kok santuni bocahe rabinen mboke ae. Kuwi bener-bener nulung gitu Bu. Karuan rabinen mboke sak mbambahe kuwi. Sekaruan kuwi nulung jenenge nyantuni. Malah nyantuni bocah yatim, bocah panggil sitok-sitok. Ora kok kula maido mboten. Ya pancen kuwi pengadatan ning bagi kula mboten pas. Bagi kula nek jenengan terusne ya ora apa-apa. Sir duwe tata cara dhewe. Lho Gus, jenengan koyo nate diunggahne, nate tak unggahne, tapi kula ora omong karo bocah yatim nek limang santunan anak yatim. Gus Idam kok ngundang ke harlah kula nika tak unggahne kabeh. Kula tekane Pak Sabar tak kon gaya badut Pak Sabar. Karo cengengesan ngono. Terus tak ngenek nih, sampean ngerti ora diundang Gus Idam mriki? Mboten Gus. Sampean berprestasi aku yo ngono. Krana sampean pinter-pinter. Liyane kae kancamu kae ra iso aku yo ngono. Wah nggih Gus. Wah bocah mari omahku kemlelet. Bocah yatim bungah tenan, gawa sangu bareng langsung ngomong karo ibuke. Jirene Gus Idam iki aku pinter Bu tibakno. Heeh. Mbok akhirnya demo Gus niki padahal mboten pinter bene aku ya ngono. Daripada nangis, daripada susah. Wis sae dhewe nek nyantuni kei dhuwit ra sepira, bocah yatim ditontonan. Kan mesakne, bener no mboten? Nah, mending ingonono masakno sing enak, sangonono kon turu ning pomo kon ning acara ora usah diunggahne. Dadi bocah ora nlongso.